Salah siji menu sing nggarakno aku mangan tambah telep-telep ya iki lho, Wes Rek. gak peduli isiane apa-apa kayak dibungkus godhong ini menurutku suwet. Ya wes lah Rek. dino iki aku pengen masak dhewe botok sing enak, Siap masak Rek. Perbumbuane mari ngono alusno, Rek, kecuali lombok ijone diiris-iris tok, Rek. Gawe isiane iki mang ono tahu mbek tempe iki wis dikukus ya, Rek. Cek Ya gak asem, Rek. Misale digawe meneh-meneh ngono enak ae ya. Mari ngono bumbune alus ono. Nek wes mari kita campur-campur. Iki ono kerang, lamtoro, urang, langsung ae dicampurno kabeh dadi siji. Isian botok iki iso digawe sembarang ya, Rek, ya. Ontong enak, tahu tempe teri yo enak, wis opo ae lah, Rek, selera. Mari ngono tambahno klopo parut ya, Rek, ya sing enom ae. Lombok iso sing diketok-ketok mau cemplungno sisan pas adu-aduan sampai roto kayak ngene iki lho, Rek. Duh, iki aromane breng-brengan, Rek. Mari ngono siapno godhong, Rek, pas bungkus-bungkusan botoke iku mau, Rek, iso dadi akeh, Rek, lumayan. Ku mau botoke sik ono, mari ngono godhonge entek, Rek, dadi tak wadahi mangkok tak alasi bodhong lho, Rek, dikukus, Rek. Ambune breng-brengan temenan, Rek. Ya nek wis mateng ya entasen, Rek, siap dijajal.